papat kelima panter. Papat sing kelima panter cara penakawan kan sing papat sing iku kudu diweruhi lan dipahami kudu di balekna dadi siji. Lah nungkur isine sedulur tua, sedulur papat, sedulur nom, sedulur wujude kaya nek wujude sapa? Wujude dak ora weruh. Hah? Bener ora? Mulane disebut eling lan waspodo. Eling marang waspodo ning urip. Yo, siang dan malam niku enten apa mboten, Mbak? Yo, karena iki untuk apa garis atau bahasanya garis ya, garis besar haluan negara. Negara itu kata luas ya. Negara kata bangsa, maaf ya. Iki bangsane ketika mal siang disebut Nur Muhammad iku wujude matahari. Lah, ketika malam disebut bulan. Ya kan? Karena ini untuk penggantian supaya ada sebagai saka atau soko. Nah, soko iki kekuatannya soko dina, mulai dina disebut dunia. Bisa membunuh, dia hidup terus, tapi tidak pernah mati. Apabila mati, dia hidup kembali karena apa? Seperti contoh nyata lo ya. Siki dino po? Ya, Selasa kan? Malam Rebo. Berarti Selasanya mati. Yang hidup Rebonya. Selalu ngono. Tidak bisa dipungkiri, tidak bisa dihilangkan, tidak bisa digeser, tidak bisa diboyong karena itu disebut ratuning dino. Mulane disebut Aji Soko. Ratuning dino niku maksudnya nopo, Mbak? Artinya dino iku ya Rasulullah. Lha Rasulullah lho piye ora krasa ana, ora krasa ana. Nang diroso mesti masa lalu, padahal hidup ini dino iku baru membarui. Nganyar-nganyari nek wong Jawa ngapak iku nganyar-nganyari. Contoh klambi. Kan nganyar-nganyari. Lha iku ning kono, mulane disebut ora tuwa. Ora sudo, ora susut, ora kurang, ya ora gering, ora iki ya nom terus piye. Bener ora jajan? Sapa sing bisa piye? Panjenengan dewa kan niku nggih pendidikan Aji Soko. Saya ingat, Pak, ada yang mengatakan bahwa Aji Soko itu kan orang dekat dengan Kanjeng Nabi. Ya. Yang jadi pertanyaan, Mbak Lani, apakah dia itu betul-betul teman dekat Kanjeng Nabi? Apa memang dia itu Nabi tapi tidak mau diketahui? Gini, namanya Nabi ya kan? Nabi kan wujudnya sampai naku podo. Iya sama. Iya kan? Nek Rasulullah kan beda, wis beda. Padahal Nabi itu, maaf ya, ada kata-kata ini yo, ya, aku baca bukan bahasa Arab tapi irodat ya atau kodrat. Maksudnya inna solati wa nusuki wa mayaya wa nabiyyi wa umiyyi. Bukan si bayi lahir. Bener ora? Lah nek ora ana menungso tenonone sapa? Nabi iku bahasa menungso. Sawise sira dadi menungso rupa Nabi Adam. Yes. Dadi menungso ya, asal usule nabi, sawise sira dadi wujud rupa menungso, kekasihku Nabi Adam tak paringi ngelmu. Bener mboten? Kita logika ya, akhlak terbuka ya, kata luas, meliputi, bukan katanya, bukan cerita, karena dari situlah dasarnya. Mbah, di dalam manusia itu kan ada yang dinamakan sedulur gaib, Mbah.
kan banyak orang-orang tuh yang mencari-cari sedulurnya kan itu. Menurut panjenengan bagaimana, Pak? Lha yo yo menun sewu yo, nuwun-nuwun sewu, aku yo ora garep nyinggung bab wong kejawen lan wong sing urung paham tengono yo monggo ya kan. Tapi masalah cara bahasa iki ya, bahasa nek pendowo ya kan punto dewo Wekudoro Janoko Nakulo Sadewo disebut Jamus Kalimasada. Bener. Lah nek itu jembreng maning Muhammad, Abu Bakar, Ali, Utsman, Umar. Bener ora? Jelas ora iki? Lah nek nang Jawa papat kelima panter. Papat sing kelima panter cara penakawan kan sing papat sing iku kudu diweruhi lan dipahami kudu dibalekna dadi siji. Lah nungkur isine sedulur tua, sedulur papat, sedulur nom seneng wujude kaya nek wujude sapa? Wujude dak ora weruh. Hah? Bener ora? Mulane disebut eling lan waspada. Eling marang waspada ning urip. Ojo kurelinge marang bab tulisan wae lho, tulisan lho pinter maca aku iso maca tapi ora iso nulis wong ora sekolah buta huruf. Tapi nek kon maca iso, kon iki ngene, tapi nek kon ngajari kon nulis yo aku ora iso. Sing nulis kae putuku sing podo pinter. Apa nek gap takon kira-kira gap takon ngemben entek. Heeh. Aku supaya tiyang niku saged tewas kita niku napa mawon bareng. Yo ngene nun sewu nggih. Iki kan mulane 5. 5 iku diringkes dadi siji. Ringkes iki tegese ngene, Mas. Senen nek 5 iki nun sewu ya. Udu Senen dadi bahasane iki ngapura. Kan ono manis paing pon wage kliwon, ya kan? Kliwon kudu nglakoni topo broto atau puasa atau riyadhah atau rialat terserah. Iku nek kliwon, Mbah. Iya. Lah, nek sing go cekelane ngurip lan taate ngurip marang kekuatane ngurip yaiku nek weton. Ana sing telung dino tergantung garap nganggo jenjeman apa ngambil sifat 3 hari sifat atau sikap yang mana kan boleh. Tergantung nek wong ngerti tatanane lampah lakune wali lan rasul sing mundi-mundi lho ya. Jadi mundi-mundi kan beri ngetutaken, bukan ngomong, bukan tekon. Iku. Berarti ngingeti weton iku sae bagi. Iya sa. Apik cuma kudu ono kan bahasa ikat. Ikat iku kudu ono sing ngudari. Maksudnya mbak, ngudari. Lah iki ngudari kanggo lampah lakune awakmu. Lah neng wong ngomong pinter kabeh pinter kabeh. Lah pinter bab sing endi? Bener-bener bab endi nun sewu? Bener mboten? Asal usule ngurip nun sewu kaya sampean takon ngene lah aku takon. Lah kowe takon asal usule Gusti Allah sapa? Aku semaure gampang. Lah kowe lahir saka Rama Biyung apa ora takon Rama Biyung mo? Bener ora? Iki logika lho, bukan jelas? Lho kaya iki sapa jeneng Mas jenengan? Wahyu. Wahyu. Lha bisa celuki Wahyu ya mergane karena kedunungan antara Rama Biyunge kedunungan Wahyu. Jadi metune iki si jabang bayi. Wahyu. Ya Mas. Lha garap takon asal usule menungso kan dadine iki. Tapi iki kulitane aku kadang-kadang babaran ini wedi, wedine wong pada pinter-pinter masalah ngundani sesat. Aku paling jelek mengono. Mbah. Sekedhik mawon dicuplik wonten lho, Mbah. Iya, cuplik, nek cuplik ora apa-apa. Menapa kok kajeng kula ngertos, Mbah? Arep bahan banyu bahan insani gak apa-apa dadine menungso ya tak cuplik ya. Nggih, bener menapa. Dadi ngene. Iki tak jelasaken ya. Dadi kita cuplikit tok lho ya kulitane. Banyu bahan insani yaiku banyu kang ana sejroning bental makmur.
kang aran Banyudatullo. Aku wis mesti ngidung kaya Sunan Kalijogo basane. Tupi tu metes ing dada nut arane dadi wis tekan geger mandek diarani sulbia temurun mandek ing ati den arani sirula. Temurun mandek ing kempongan den arani Aminah dupi temurun ing pelanangan banyu rasa arane nuli didadekaken nut arane lamon wis awur banyu loro lanang lan wedon diarani Johar Manik iku penggang kabeh awiwitane takdire Allah dupi cangkep selawe dina den arani Allah yen wis telung dino diarani mulkah telung puluh dino ireng rupane takala semono dadi wulu kulit daging getih otot balung sungsum lan jeroan yen wis patang wulan diarani Allah dupi wis limang wulan Muhammad arane wis dadi badan manungso kabeh. Wis paham? Wis lu ngopo nek aja kedawen-dawen. Ilmu sangkan barang dimati itu dadene wonten mboten. Ya ono. Ono maksude ilmune ono, sing lakoni ora ono. Saged dicirosaken, Mbah. Ilmu sangkan barang dimati niku napa, Mbah? Sangkan paran dumadi iku dadi sangkan paran dumadi nalika wong iki nglalakoni topo mutih. Topo mutih iku kaya deneng mlakuning banyu bening atau banyu mili. Ya kan? Iki sing disebut topo disebut sangkan paran dumadi mlakune kono. Lah, topo ngalong atau topo wowohan. Lah, wowohan iku saka wiwitan. Lah, wiwitan iki saka wetan. Mulane disebut sangkan paran dumadi iku disebut yekwe datuloh. Ya panjlentreane sangkan paran dumadi. Lah, serenene sangkan paran dumadi wis laku lan wis iki lan neng kono nggunakaken sifat tiwikrama. Tiwikrama iso dadi apa wae nek kono wong kae nganggo sifat siji aku loro. Nek kae loro aku telu ora gelem kalah. Karena kae wis duwe sifat tiwikrama disebut cara bahasa perwayangane buta tapi dewa amral. Paham? Dadi goyong ngono ya kur panjlentren tapi lelakone pan ora ono sing beruh kur oyel-oyelan saka tulisan saka cerita saka iki go geger-gegeran iku. Mbah, manfaate yang iku nek lampahi poso putih. Poso polo pendem. Heeh. Poso ngalo wonten niku napa mbah lan manfaate. Lah, manfaate kanggo beningaken marang pikiran atau disebut bahasane akhlak. Iya kan? Akhlak iku disebut tumakninah supaya tumindake genah, ora nyasar. Mulane nang kono ana bahasa perang Brantayuda iku nyingkiraken nafsu ang budi candolo kang nyasar. Supaya iso nganggo budi candolo kang luhur kaya sangkan paran dumadi mengono kenang apa kon ngono supaya dhewe iso ngluhuraken marang sekabehane sing ana ning alam dunya antara alam dunya sing nyata lan sing ora nyata kaya
Kabian, Rama, Biyung, Kakin ini kan asal usulnya nyata. Bener ora saja laku tetekon. Iya kan? Lah mulane kowe kan kudu nyata kabeh. Lah nyata kabeh kudu ngerti dongane. Nek kudu dongane kae-kae kabeh ya lor kidul wetan kulon padha kabeh. Hah? Bener ora? Dongane sing kudu nyata jelas. Mulane disebut gepokan tanpa senggolan.